sekarang ngomong kayak buat tidak selalu. Tangan wati konangan gawe hubungan sing deli-delian hubungan ku mongi pasangan nganti entek paketan bila sehari tiada bertemu berapa berat hancur hatiku. No. Ana tak sente mana tak prece ora mikir omongane tonggong cocok seneng tetep tak terus. Terima kasih lho Mas. Gandengan tangan tangan wedi konangan gawe hubungan sing deli-deli. Ketingan nganti entek paketan bila sehari tiada bertemu betapa berat hancur hatiku. Lho lagu iki nggih jane ngerti aku iki keliru. Oh keliru to, tak kira aku iki truwelu, tak kira lek ngono Janes nika asli lagu niku saking Bandung asline. Oh ngono, karyane sapa iki? Anu Dedi Dores. Aku apa iki niku sami kali bintang-bintang di atas laut sebagian terang sebagian redup sama-sama kelap-kelip. Oh, jadi cendek tapi familiar. Iya, familiar. Jane, jangan bintang-bintang. Jane itu mau? Iya, iya. Nembang ngomong lorong. Ben, cakapannya loh, enek-enek apa mburi ini kok? Jane ngerti aku iki keliru menjadi
sebagai gendaanku. Sik, gendaan ki apa tuh? Niku bintang-bintang di atas laut. Niku lho, Bas. Jane ngerti aku iki keliru menjadikanmu sebagai gendaanku. Bintang gendaan ki apa? Niku kados lampu listrik ingkang mati murup mati murup. Lah niku. Iki Pak Sujud lenggah. Nggih. Kula pun ngertos mulai pas. Ben ngerti maksudnya gendaan ki apa aku? Ora usah diomongne. Sing komplit rawuh. Sopo ae? Wonten Pak Sujud, Prampak Pramono, Bu Dwi, Pak Agus, Pak Batin, Suwarto, komplit. Komplit. Aku saki apal, Bos. Kok iso apal? Karo para komisaris, karo para bapak direktur. Ben taun iki mesti dagelane acarane ulang tahun Selekta iki mesti percil. Sebabe nopo? Napa sebabe? Ora tau njaluk mundhak regane. Ora percaya. Rumah aku nak sebabe sedulur dhewe. Eh, mergo raket lho. Lho, wis kaya dulur. Awake dhewe iki ora tau dolan ning Selekta ning ora dong ngene iki. Lho, tapi alhamdulillah lho, Bos. Nyang apa? Diaturi mriki kamar pun wonten. Kowe wis oleh kamar. Sampun. Kowe wis oleh kamar, Burung. Dereng toilet menika asale. Nggih, dados kula nak tilem kalih dipipis ngoten. Niki komplit teng mriki. Iso wisata sik ditanggap mulih dikeki dhuwit wong rakon mulya kaya ngendi. Nah, mulakno 74 tahun merawat kebahagiaan. Luar biasa. Itulah Selekta. Selekta istimewa sak iki kula anggap saestu. Sebab apa? Papinge murup. Paping? Paping, murup kelip-kelip. Wih mau lampu dalan. Oh lampu dalan. Nggo nunjuk no dalan. Pojok mriki, pun wonten kafe. Kafe? Wih mau jasro no? Pun mriku. Iya bayar. Bayar. Bayar no, percil rambar isin no. Iya wong sugih. Sing bayar sama? Ya, anu maksudnya gini loh, aku kan dikit duit. Ya tak kayak dikono perputaran itu namanya. Wih mau no perputaran ekonomi. Niki acarane lak pun genah. Lah. Apa toh? Lak tanggal 19 niku Januari. Januari ki Rudi Gareng karo Percil ki mesti dibunderi. Heeh, no mesti dibunderi. Acarane mesti ulang tahunne Selekta. Ini yang ke 74. Genahno. Wis ora usah digenahne ritek. Nyang apa toh? Lah wis genah kabeh kok nyapa digenahne. Lho 74 ki lho maknane apa? Maksude. Alah kuwi alah enteng 7 pitulungan 4 kiblat kuwi wis biasa. Wo tansah diayomi. Wis ngayomi. Niki sing kula badhe ngoncaki mboten niku. Apa sing sing kula ngoncaki mulai Pak Sujud. Peh. Nggih. Eh, Pak Pramono. Pak Pramono iki wonge meneng, Bos. Lho Pak Pramono. Limang waktu tertib. Pak Pramono. Wah, kesenengane wis roh kabeh. Lempeng galeng. Iya, lempeng cara wong lurus kon ngalor ya ngalor, ngidul ya ngidul. Lempeng ora gampang kenek. Godo. Oh. Ora neko-neko. Pak Pramono. Pak Pramono. Bu Dwi. Bu Dwi juga gitu. Heeh. Dadi sigra, Trengginas, terampil. Oh, najan wanita profesional kerja. Dari namanya Bu Dwi Nawang Wulan. Artine? Wulan ki ngandani apa, Bos? Bulan. Srengenge. Pepadang ing wanci bengi. Lah, gitu. Itu yang dinamakan bulan. Bulannya anak srengenge, larane srengenge ra iso murup lagi ngoten. Itu kelurusan ibu beliau itu luar biasa. Niku Bu Dwi Nawang Wulan. Pak Aan Agus Riswanto. Nah, Aan apa artinya Aan? Pak Aan Agus Riswanto menika kancane Pak Pramono. Wong maksudnya dhek lara digutek ya meneng ngene iki, Pak. Artine Aan. Ora usah diartekne, didelokke teko jenenge wis genah. Lah benten malih kalih Pak Haji Batin. Lah nak Pak Batin ini mesti menep iki. Mesti menep jenenge asmane. Batin Mulyono. Ya ora. Mulyono, Batin Mulyono. Batin kuwi jero ana kancane kleru ya Batin. Enek kancane bener ya Batin. Oh, nak Batin. Ngoten. Benten malih kalih Pak Suwarto. Suwarto. Pak Suwarto iki wis pokoke jenenge Pak Suwarto mburine to mesti artine to ganjel to. Alah. Nggih. Pak Suwarto kuwi senengane foto. Pak Suwarto. Angger petuk kowe foto. Aku nek mburi wae karo Pak Suwarto, ora nek apa-apa nek wong apine toilet muyuh jak foto Pak Suwarto. Iki mau Pak Suwarto karo ngempet. Mboten napa-napa, sebab napa kula kalih
priantun-priantun menika sudah fair. Chemistry. Chemistry ini sampun wonten. Dados kuatah menika Pak Sarto, Pak Judi, Pak Anwar, Pak Sugeng pun ngelempak sedanten. Komplit Pak Suleman. Alah, komplit dalu niki komplit. Iya. Cara wong nuwun sewu, kula mboten ngobrol neko-neko niki. Kita itu memberi contoh yang nuwun sewu lho nggih. Edukasi. Edukasi. Benjing jenengan kali kula teng Gus Adim to? Idam, Gus Idam. Gus Idam kok Gus Adim jenenge wong kok bolak-balik ngawur. Ya, sesuk acarane kono to, Bos. Gus Idam, heeh. Sering awake dhewe kan ketemu to, Le. Kuwi wulan ngarep, wulan ngarep. Gus Idam. Gus Miftah. Gus Miftah ulang tahun. Ulang tahun. Niki nggih sami ulang tahun. Yeah. Kita tuh kalau bisa itu malam ini nuwun sewu lho nggih. Mencari dan memberi motivasi biar karyawan itu nyambut gawe kepenak. Segep tur semangat. Nggih, wong nuwun sewu, wong pengen sugih kumpul karo wong sugih. Oh, dadi kuwi nduwe motivasi. Ayo nduwe teori. Nduwe teori. Okay. Wong pengen pinter, ya kumpul karo wong pinter. Pengen dadi dalang kumpul karo tukang kendang. Lul. Pengen dadi wong gendeng kumpul karo iki. Nah, iki kasih karo kok kumpul karo aku perkara wonge gendeng. Lah jenengan ketwau ngomong karo sapa, Bos? Lho, aku omong dhewe. Nah, ikilah ciri-ciri, Pak. Untung ora diparani Pak Purnomo. Untung. Maksudnya piye to? Maksudnya piye to? Lek angger nek pengen dadi wong gendeng kumpul karo aku lho maksud iki. Jenengan kula gendengke aku. Boten, boten. Perkara lek ku omong-omongan dhewe sing ngiyutuh iki mau. Boten, boten, boten. Witena dalang wong loro kowe ning kene ya terus ora njaluk bagian kaya bocah kok. Untung ora ditelepon Pak Purnomo. Gah, akhire dadi Sony pedot asolole acolole. Tak dundung pedot tak dundung asolole tak dundung. Iki ngomong tenanan Bos iki Bos. Ora lho kowe karo Pak Purnomo bareng kok kenal kok kek kowe kulino dicekel. Lah. Ketoke kok ngono awakmu. Lah kowe kok karo ngono-ngono warta ngono iki kok. Ya kenal Bos sebab e apa? Kados kula ngeten iki didelok nyambut gawe ne penak padahal utek niku mikir. Lho lho. Untung kula niku mboten pedhot. Lho, lha nyang apa? Lho, lha lak mikir dagelan niku abot lho sanggane Bos. Lha lek abot mbok diselehne ben dijimuk kancane. Nah, ndase diselehne. Wis jane ndas apa telek lencung. Kok sik kok abot ki lho. Lah berarti kowe kurang totalitas dalam kita bekerja. Lho, totalitas. Lek ngomong abot. Lho, maksud berarti kowe sambat. Maksudnya mboten sambat kula niku ngomongi aja nganti dadi dagelan kaya ngene iki. Lah nyang apa? Lah kula lek aku dagelan aku senanggap sapa? Iki dipenting, Bos. Prinsip itu namanya. Nuwun sewu lak kowe. Iki lak adikku. Sapa iki jenenge? Niki namanya Yuda Slendem. Lah, Slendem. Niki Yuda Slendem murid. Yudane ra apa-apa, slenteme iki lho. Wes kok ora amen. Niki asli saking Rembang. Nah, Rembang Jawa Rembang, Tengah. Jawa Tengah. Rembang Jawa Tengah. Sik, genahno Jawa Tengah apa tengahe Jawa? Jawa Tengah kula. Heh? Jawa Tengah. Lah tengahe Jawa ngendi? Anu, apa ki Kalang Bret? Niki Jawa Tengah. Jawa Tengah. Lah kok teko kene? Teko kene iki beteke apa? Tak dudohne masyarakat karo yang di YouTube. Sosialisasi dadi dadi dagelan iki kudune apa? Sing mlakune piro? Kan aku atah kula lak teng TikTok. Wah, aku sosok tak belajar dagel, Cak. Belajar dagel tuh enak payune sing angel. Kados ngeten iki nuwun sewu. Iki tak belajari kaya ngene iki. Iki nuwun sewu lho. Kuwi lagi ajar. Niki lagi mawon. Belajar dagel. Ning kemampuane luar biasa. Iki sik belajar. Niki nembe netes keng ndok kula. Lek sik belajar malah peneran lho. Belajar iki biasane ora oleh bayar ning malah bayar. Jadi sesuk-isuk kowe aja njaluk jatah, kowe malah jatah kok percil. Ya. Lah kok jatah piye to, Bos? Aku rene mau lo utang bensin karo ketua RT. Lah kowe belajar kok. Tak omongi ta. Golek ilmu kok. Ilmu ki carilah ilmu sampai ke negeri Cina. Lah kuwi penting, paham ora? Krono ku yo butuhne duit. Duit. Kowe iki rene iki tak jak ngene iki. Kowe kudune kudu matur nuwun sik siji. Matur nomor loro ne, kowe dudono kemampuanmu. Dimen masyarakat Malang, Pak Dalang, Batu. Ben Roh. Kelak kemampuanmu itu luar biasa. Pak Sujud, Pak Ben Preso. Pak Kadis Parta, ya rawuh, Ben Preso. Kaya ngapa to kemampuan si Yuda Slendem. Yuda Slendem. F ini. Coba F, F minor. Coba. Mayor, mayor apa minor? Pelok, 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 pelok. F, F, coba. Tak duduh nih kemaluanku. Mampuan. Iya, kemampuan. Coba. Niki suantene saya, Mas. Edan. Suarane ae. Heeh, ketok ndelok lambene kan kaya lambe luwak ngono iki mesti. Oh, lambe luwak ngono nyongot-nyongot ngono to, Pak. Dingin nyuwara penak ngono. Suaramu dudono.
suara sing penting. Dageli sing penting pertama suara sik. Lan duwe suara ora iso dageli. Ora iso. Masih blangkonan ora pantes penting suarane. Ampe. Bener. Kowe adah kinang Mas aku blangkonan. Jan kok kaya gendas kok Mas aku. Lah pripun iki kecilian kok. Eh coba. Ya. Sampe malah kaya ambulan. Eh sampe roh dolanane cah cilik-cilik. Kenek. Ya ping sing sing nyekap plembungan ngono kae. Suarane mesti ngene iki. Eh kok iso ta? Aja nek kuwi. Eh kucing, kucing anakan pile. Kucing cilik. Kucing cilik. Ya, kucing anakan. Eh nek keman kok iso ta kuwi? Ilmu perhewanan kula selain niku nggih. Kucing anakan. Anakan. Boe, boe, boe. Boe, boe nek nyeluk anake teng pundi mawon, anake ngluyur upamane renang ning selikta. Nek diceluk kuwi mesti nadane sami. Piye? Heeh. Sik, sik. Kucing kok renang ning selikta kuwi lho. Ya kuwi nyapa ta kuwi? Eh lah ulang tahun. Ulang tahun selikta lho. Masa ya kucing booking hotel lho. Kucing iki saiki modern ngono lho. Kowe wong roket bomen kaya ya. Kucing modern iso nyetir barang. Iya. Iso. Nak kucing babon. Heeh, mboke. Teng pundi mawon nadane sami, nak kucing babon nyeluk anake. Lah sing lanang, sing lanang. Sing lanang metune wayah bengi-bengi, adem-adem ngono kuwi. Heeh, piye? Kaya ngono kuwi ya. Ilmu perhewanan. Ini muridmu Cil kaya ngene iki. Edane. Cakemmu kewan tok. Upamane ora kucing. Napa? Upamane aku pengen ngerus swara jaran. Jaran. Wis iso ya. Ribut. Niku jaran. Kok iso to? Wedhus, wedhus, wedhus bongkok. Wedhus bongkok kowe. Ora iso. Ya iso. Wis tau ora wedhus urung? Cilik wedok napa lanang? Cemple, cemple, cilik, tas air, tas air. Cemple, cemple. Nak wayah mik benten meleh. Piye? Ya bener. Ya bener. Iki kulino nginceng anu iki. Nginceng wedhus, nginceng wedhus. Mbake, mbake, mbake. Mbake kaya umume. Lanang. Nak wedhus lanang suarane khusus, Mas. Piye? Mesti blul. Eh kuwi wedhus karonseh ya. Apa nek wedhus karonseh? Lha kuwi. Tak. Nek jenenge pengen sinaune, sinaune carane cangkem iso muni swara wedhus biasa. Teknik wedhus swara wedhus lanang. Biar instan niku ngeten kok. Lambe dhuwur dipuluk, taruh diubah-ubahne karo muni wo wo ngoten. Jadi, wo lu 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 carane ngono. Lah iki lho, Mas. Iki lha iki. Tapi kamu. Heh. Tapi to, Pak. Lambeku kaya dipaku. Angel. Angel. Mosok lambene dipulok. Eh, kena, Bos. Kena sumpah. Eh, jajal lo percaya. Iki lho aku lho ora tau iso. Iki lho saiki. Nih, nih, jajal, nih. Mah. Wis suara wedhus. Liyane wis apa ora liyane. Cilik berarti cilik. Cilik. Nak kewan kewan senengamu sing cilik eh sing cilik sik ngluyur upamane gelut karo kancane ngluyur dolan. Lagi dolan karo kancane. Babon, babon, babone teko. Babone. Lah iki kowe mlaku nang desa yo diseling wong lho kowe caramu kaya ngono. Masa ya tinggal tambur. Lah nggih tambul ngono. Sing lanang, sing lanang. Bongkok wis sing lanang. Kirik lanang. Nak kirik lanang, asu lanang niku kados sing teng film Tom and Jerry niku. Pokoke. Oh ya. Nek suarane medeni. Suarane medeni, sekali jegong niku medeni. Contone. Ketemu wedhus. Aku tahu ngene nerokne ku ya diwarahi ku ta. Apa-apa lah kok upilku katut. Ya. Omonganmu lak ra upil umbel. Mesti kok ngerti kowe acare. Lah piye wong awake dhewe ya jiwani jiwa upil ku ya duwe to. Ya duwe. Kayak wong model kaya sukle ngene upilmu mri gedhi. Ya. Mboten niku pacing pinten saiki sikil. Pacing apa? Asin kuwi goblok. Ora cetok. Iki nyuara wedok iso. Eh sage. Muridmu. Nggih no. Jajal gurune. Siang pan para nyedal gurune. Wis jane swara wedok apa bindeng?
Lah aku menyo iki lho bos kok. Iki lho karakter iki masyarakat umum ya. Ya saiki dibalik sing ngoteki gulu ben slentem. Kowe gulune contone ono. Iya. Iki muridmu lho soalé. Iya. Lek ngantek gulune luwe elek pitan ono. Apa mungkin guru sampai kalah karo murid apa ene? Tak laporne Pak Sujud, kowe taun ngarep mesti dijak rene neh. Kaya pas mulang aku kae lho. Tak laporne ben pak gak dijak. Nene. Lanang sik. Uang ayu nah. Tresna mungkin Arya tambah susasro ning batenku. Hop sik ayo. Lah ono engko lek ngantek elek. Ayo, tutukno lho. Kowe gurune. Tutukno lho, Mas. Kowe gurune. Sampeyan iki kakakku lho. Engko lek ngantek elek titen. Ya sik to alon-alon. Guru kuwi digugu lan ditiru. Sak apik-apik murid isih apik guru. Kula murid kudu takdim karo guru. Nggih, nggih. Nyantai. Iki wong ayu. Ya lanang-lanang. Aja cerewet kuwi. Aja ndredeg lan aja geter lamun ana wong gawa gada, ya kuwi kang aran malaikat to karo Mas aku. Malaikat apa? Ayu tresna mungkin Arya tamba. Enku apik kok wedoke kaya apa alon-alon wedok lho ya iki ngene lho dadi tok lho ya piye to umpamane aku nembang rodok rene ndak apa-apa ya ora apa-apa sing penting lho aku kok ora genah no aku kok ora genah no suaramu apa duduk no ora genah no godomu lho dawa lho iki ora masalah iki mek nggo ngetes lek pancen gulumu kok sajake wedok angel ben diwedokne nggen tenggoke apa kunjing iki kudu dikecek nganggo iki dikecek ben kaya Kang Petri wong ayu iya wedoke maksa petik lho sik to la iya alon-alone to wedoke lho wong ayu lho kok sik tresna mungkin Arya tambah susah jroning setine bapak-bapak lho iya wedok iya ya. Guru wedok. Ya guru ya aku iki. Iki lan aja guyu. Kula saged mergo niki. Ya kowe guru. Tak sogo upilmu kowe guyu. Ayo. Guru. Iya ya aja cerewet e. Yo. Rodok ditekek. Sing apik lho, ditekek nemen lho. Rodok nemen. Heeh. Jare nemen. Lah boyok kaya ngene. Mumpung iso bales sok. Tenana lek mitet kaya gurumu lek mitet kowe iku mau ngangge perasaan ngangge perasaan yo yo wedok untung padha mblitare kowe iso lho ora apa-apa wong aku lek kleru mok gedhe ora masalah kok anu sithik kowe ngaku guru kok anu iki ketoke suarane wedok entek ketoke bar tanggapan ketoke lha nyapa entek bos berarti tak gawe gerok yo berarti sama iso berarti wong kekerepen hei iki lanang apa wedok bos cangik ta? Iya. Wedok. Berarti suarane kan wedoke cangik karo wedoke wong beda. Lah bedane ning apa? Wedoke cangik to ben ya titikane wedok apa kuwi? Lah niku. Apa? Wonten iki ne. Apa jenenge? Apa pehne kenekane wedok? Lah terus titikane jarikan. Lho, jarikan wong lanang ya jarikan ya kaya iki lanang ya jarikan. Rambute dawa. Rambute dawa wong lanang rambute dawa aku ya dawa. Wong ayu. Ya wedok kowe lho. Kok kancane semua arah tak gedek pisan omong. Kowe omong oleh ra iso. Njaluk ngapura karo Pak Sujud. Lho, lha nyapa kok njaluk ngapura iki lho? Aku mbiyen nemu iki suarane wedok terus tak tonyo akhire dadi lanang. Lha nyapa ora mok gecek pisan. Kok sampean iki wong iki sing penting iki sampean karo aku sareh. Ngene lho. Wah, lha sampean kancaku jenenge sareh. Lha sampean nusu-nusu terus tak telepone Pak Purnomo saiki lho. Arep kok telepon Pak Purnomo. Kamu di pedot aku tak ngono ne. Pedot aslo lole rumah aku bocah. Iki Yudo sapa? Yuda. Yuda. Dak selentem. Yudo wi kancaku ngawi. Sampe njaluk sing ndi? Yuda sapa iki jenenge? Yuda Pratama. Lentem. Yuda selentem. Rumah aku swara wedok. Niki wonten melih menika sinden. Niki didalaken riyin. Loh, niki macak pun mulai. Sinden kuwi ora iso metu dhewe kok ditok niki. Maksudnya ngeten lho, niki kan turunan wedhus. Kowe muni piye kowe mau? Dari waya ditok sinden. Didalaken rumiyen dek dadak ngetokne ora iso. Maksude di metu dhewe ta? Anu ditimbali. Lho ditimbali sapa? Ditimbali kali. Kang Maha Kuwasa.
rumah sakit angel menok. Eh? Rumah sakit. Iki dadi wong ayu ora? Cantik. Lek ayu enggak masuk lho ning kene. Selekta lho iki ulang tahun selekta. Sinden elek. Gua pundutane Pak Sujud menika. Ku pesenan. Nggih, pesenan. Limited edition. Saking Pak Sujud nggih, Bapak Direktur Utama. Direktur Utama menika nyuwun sinden menika kedah rawuh. Lah mboten dugi mriki buyar niki acarane. Wayangane nggih. Dadi ngono ndang ditokne to sebab stres. Dimane kono selak mungkruk. Sebab stres sinden iki. Mboten ditimbali nesu ngamuk. Nang giringan ora. Monggo diringi mawon. Apa sindene diringne? Mboten usah. Mboten usah. Sinden dadak sampean koke. Diringne. Iringane apa manut kowe? Kulo manut jenengan mawon. Serempek mboten ono apa. Wo. Napa serampat? Eh, serampat jajal sindenmu kon joget ya kuwi. Nggih, nggih. Mesti kowe. Nggih. Nggih. Yo, serampat. Menika tebe-tebe. Ha iya wong ya pesenan saka Pak Sujud tok ya. Nggih. Penjerane iki ya pengamat budaya. Semoga Mbak Sinden lel oleh taun. Lur. Tesik perjalanan. Joget sik, kowe joget sak ceklekan. Sinden rawuh. Lel oh. Lo lo lel oleh lel el oleh lel oh. Sebab menika jarike ra ditebe. Oh ngono, mlakune alon-alon, wong ayu kok. Ayo Mas, tak jogetane sik. Yo ditadekne bar iki. Dadekne lur. Lilo lilo. Awas. Buat PT Selekta, selamat ulang tahun. Sinden hebat, gawane percil arep diunggahke. Eh. Sing pisan le. Ayo. Pun. Dondrang tansah riwo atiku kayung-yung sak lamun saya nambahi wakon dasar ayu ngejeune ora mokal dondang tapi kompe iyo sedini aku wis wes cil. Biasa sih. Atiku tak bisa lagi. Kecil. Saya sangat menika sagae mawon wis luar biasa. Ah, kasihan ah. Rumahku mau ning dalan omonganmu ngono. Kok rumahku masu. Tekan kene kok. Lah wayahku joget malah mandeg. Lah kowe kesuwen. Wilujeng dalu mak cange. Iki sinden kok jerapah to iki? Lho, piye to Mas? Apa ora mbok omongi to Mas? Wis tak omongi wis, Bang. Sinden wanita raicor. Kok rai? Aja to rada alus to, sinden wanita rai paving. Ngono rada alus. Apa rai ku kaya toko bangunan apa piye? Lek toko bangunan ra apa-apa didegek-degek wong kok paving iki. Adik. Njih, Mas. Eh, alus. Modele sok manis. Ini Selekta lo ya. Iya. Kamu kan sering kesini kan? Ya, alhamdulillah sudah sering kali di anu open BO di sini. Alah. Eh, ini lho, sowan wonten ning Selekta.
ditepungke jenengmu sapa, omahmu ngendi, loromu apa, matimu kapan. Bos. Mosok sak mati teng karo omah ra apa-apa, tok matine kapan barang iki lho. Adi. Aku agar penuh kowe. Apa Aa? Ya, nama siapa? Iya Aa. Iya, namanya siapa? Kasian Aa. Jenengmu lho sapa tak sapa. Nama saya yang lama apa yang baru? Sekarang ada dua versi. Ada dua versi Mak Cangi. Sing lama, sing lama. Yang lama dulu viral itu Nyiliti. Oh, Nyiliti. Tapi dengan perkembangan zaman saya ganti agak modern. Sopo? Sekarang namanya Maria. Maria siapa, Dek? Mariati. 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 Hae hae. Mariati. Hae hae. Tak kira Maria jebul Mariati. Hae hae. Mariati. Hae hae. Duwe buntut ngarep. Lah inilah dia. Iki ceritane piye kang kok iso kaya ngene iki? Paduan bojone ya ora apa-apa ning ngono ya ngono ning aja ngono to kan. Konsepe ya aja ngene to Kang. Konsepe piye iki ceritane kok ngene iki? Aku kok wakil aku. Uang ki mbak sing kena. Uang ki mbak sing kena. Ya kena to Mas. Weh disenani. Disenani Kakang kowe iku. Lah ngon sepungan ka Maria dia apa Maria jenemu? Lah iya wong kowe kususi koyo sandesip kowe sisi. Malah tiktokan. Eh? Lah nggih Maria. Nggih. Maria sapa? Maria. Mariati. Mariati. Hae hae. Mariati. Hae hae. Tak kira Maria jebul Mariati. Hae hae. Mariati. Hae hae. Duwe buntut ngarep. Iki konsepe piye to Kang ini iki? Kok iso kaya ngene iki jane konsepe piye to Kang? Kepiye ora? Adik. Iya Mas. Ulang tahun yang ke-74. Alhamdulillah kita kembali ke ditimbali ke PT Selekta. Pas ngene lho, kowe kudu bersyukur lho. Bersyukur Mbak Maria Liti. Maria Liti nggih. Maria Liti to. Nggih. Hadi bersyukur dalu menika ultah utawa ulang tahun PT Selekta yang ke-74 sesuai dengan ulang tahunmu yang ke-74 juga. Kowe kudu Mas, masa aku yo tuwek wis lho piro aku iki papat pitu lho kok banci papat pitu banci no banci meng arek diwalik kok ya aku tadi kan udah kowe arek ngetokne apa ulang tahun Pak Sujud pun lah kula teng wingking pun ngetokne utah-utahan to Pak. Maksud iki kowe iki ngomong apa motivasi? Meneh apa? Meneh apa karo penonton? Meneh apa wong aku ora gablek apa-apa kon meneh penonton iki. Maksudku awake dhewe seniman lho. Padha karo percil, padha karo slentem, padha karo sinden-sinden. Paling gak awakmu iki nyuguhi apa karo bapak-bapak sing padha rawuh ibu-ibu? Nyuguhi apa catering apa piye? Kowe ninggal weling apa ngono? Wes, ya ngono ae, Mas. Lah ngewehi apa karo penonton wis. Lah aku mati apa piye kok ninggal ngono. Nuwun sewu. Penonton arep dijak omongane sing genah ngono. Iya ya Mas. Maksudnya iki aku iki pengin ngekeki ular-ular apa? Ular-ular. Ular-ular. Ular-ular jawane ula-ula. Nggih. Nyakot ngono. Ulang tahun yang ke-74 tahun. Apa toh artinya 74? Nah, sebelum 74 apa toh artinya ulang tahun? Ya. Ulang tahun adalah ulang itu adalah diulang. Tahun itu adalah 12 bulan. Terus artinya terus. Jadi 12 bulan itu harus diulang-ulang agar terjadi ulang tahun. Karena ada ulang dan ada tahun. Cakini Mas, kene sarjana mbok takoni enteng. Iki konsepe piye to Kang? Ya lho Kang, aku ya ora ngerti lho Kang. Lho kok piye ora? Terus 74 itu melambangkan pinguin. Apa? Lah kok nomor kuwi lho. Eh, berarti apa 74? Ketoke kuwi 1000 mimpi kuwi. Ketoke sing mau anu kuwi. Maksude niku wonten filosofi nipun. Kok pinguin lho. Filosofi pinguin iki manggone ning ndi? Banyu ning salju. Ning nggone adem-ademan. Padha karo PT Selekta iki ya nggone ning adem-ademan ning nggone batu kene. Contone ning batu. Pinguin iki iso bertahan ning adem-ademan padha karo PT Selekta iso bertahan sampai saiki. Luar biasa. Jadi emang kok seperti itu ya. Jadi awakmu wis ngerti ya. Iya ta Mas. Kahanan PT Selekta paham. Paham pitu tambah papat enek 11. 11 werdine apa? Apa? Kirik. Aduh. Nomor meneh. Kok lanjen mlo pengepul. Wong iki kaya iki lho. Ora artine 11 ki ben oleh kawelasan. Kawelasan siji.
siji boko siji ayo to padha dilakoni ya bener loro boko loro ayo to padha dilakoni nah kuwe wis ngaturne werdine 7/4 iya mas saiki jajal pomone wong jenenge sinden nembang ya mbak yo nembang sing alus yo jelas alus aku ning kene aja sampai ngisini pak pak wujud iya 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 pak sujud pak sujud iki karo aku dhisik alah wis aku iki gan ora kok bergaring mas ora kok iki apa kecemplung sumur kowe apa mangan lem kok piye lah disaudan-udan terus ora kok bergaring to mas ketek bagian nguras nembang menika ular kambang mawon ular nembang ular kambang nggih monggo lha kula niki pancen pesinden profesional lah Mbak Lucy ini kali kula napa wonten napa-napane to Mbak Lucy ini sak mandap kula to Pak kok sak ngisormu foto teng banner niku ketutupan kali-kalian gambar kula masa alah ketok paling ketok gelengane sithik tok lho Mbak Lucy masa yo jelas to Mas mereka kalah glunga mau melotrok kalah perbawa karo kowe nggih jelas to edan ha ular kambang yo lagi kok enek opone iki kok galer mburi delok kene oh karet karet iki sanes Mas lagi duduk apa iki aduh karet alah duduk kuwi nyapa to kok iso lah kuwi genah gudeg dawa ya coba kuwi gudeg dawa kuwi ular kambang iki nah iya nani nano nani nano nunu ino kuwi apa to kan nunu ino no mesti nyontoni Mas ngangge cakepan njeh to ha nek mek dadol permen ngono aku ya iso nyuwun apa jenenge nano-nano kuwi mau ya kok oh, malah jegok kuwi lho kaya dehem jegok mari ngene hadiah engko mari ngene didu iya diundi Mas iya engko mari ngene anu Mbak Lucy kuwi sing alusan sih iya Mas ya yo kalau urung rungokne wis watuk sik kan. Damu ditambah. Dari aku sinden apa penyakit to jane. Lah kowe yo randang nyaut ora ndang metu suarane. Ku coba melempar. Pak, larase jenengan kok gede to, Pak? Mbahmu karo macaku lah mikir mau emplok kok yo. Ku coba acuk. Oh, cengkokmu, cengkokmu. Ku coba melempar manggi. Manggis aku lempar mangga mangga ku dapat aku coba melamar gadis janda yang aku dapat cocak rowo asik asik kowe kreatif lho iki cocak rowo kena dingge ular kambang ora ngono napa-napa kula kreatif damel gendeng terus jaman edian weh kain belang tak dan kompak nah. Turuti mas turuti yo, mas wes ben digo sangu iya mas mas kapur barus kapur barus badrus badrus kapur barus badrus kapur barus nggih urut motor ati atom kenang diasmu ya mas aku jaman apa kuwi mau kupingku coplok pasang sik ben manis sinden polane ra anu nembe tumbas wau teng ngene anu serba 35 serba 35 serba 5000 5000 35 jamane jamane dian blak asik ngono lho nah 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 ngono kuwi jamane dian asik hedan jaman blak alah alah jaman-jaman eh lek kompak ini ngarep kok wae apa kita lewek toh pak ngawur ya oh, ya apa lewek gitu kan ini ngawur ya rumah saku padahal anaknya kok lewek-lewekan gitu zaman ini lalang meribu toh kulon ini dewa loh alah iya zaman wedok kak dewa zaman rangta eh apa zaman edan zaman edan wong tu warabi pen eh cengkokmu yo retek lho Mas aku. Cengkok kademen Mas. Oh iya. Ya vibran ora apa-apa ning aja awake. Aja ngono. Ngaten menyesuaikan. Jaman edan. Amblang tak wong tu warabi pan. Dara wanci bengi aprawani nangis nangis wae amarga
rawa ajawa buntute yen di awas goyang cak cak aku penake tak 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 buntute sing akeh ulune yen di goyang hey, hey. Aku penake buntute sing akeh ulune madek yen di goyang cak cak aku penake buntute sing akeh ulune yen di penake tutup sing akeh bulune yen digoyang ser ser aduh penake tutup teh sing akeh bulu lebi ser ser mas nyapa tebak nyapa mbak bang nyapa lah umpamane sumuk umpamane umpamane sing klothok la iki masamu iki mbiyen iki gek espirode mas ulere nangis blas padane serut kok piye kok lah awakmu ya ngono wong ki nembangi sepisan wae ora sambok balen-baleni lah kono ki lho mas sing kurang ajar ya ampun rambutmu kok sikat WC ya ampun ora ngerti tren masa kini lah tren opo opo iki opo jambul katulistiwa nuwun sewu jamrut ya menika wonten Mbak Lucy nggih kata sangat bintang iki ora meng Mbak Lucy ana Mbak Deni barang itu, kalau itu udah gawan kula menika lho sing gawa sapa iya sopir-sopir aku lho lah iya kowe ora gawa kok terus ngaku-ngaku iki lho sopir ta Mas iya lah sopir rumah saku iki ngene sak durunge Mbak Lucy karo Mbak Deni engko tak dengne bareng wong loro kuwi karena itu adalah bintang tamu sebelumnya aku njajal tak iki jogetono aku tak ngonekke lagu Bajidur Kahot. Ah, niki sing joget niki sae. Hah? Lucy langsung kaget. Lucy langsung kaget. Sae. Eh, nak joget sae, Bos. Eh, sae. Mbak Lucy ku bendinten sampean laro to. Niku gah rumahyo sampean. Eh, Lucy ki Lucy Brahman kok nyelentak-nyelentak. Mbak Lucy lak joget ngene, Bos. Lak enek gedruk kene. Semangat niku. Ayo engko digoleki wektu. Lha perjalanan mriki men joget man lho Mbak Lucy. Nang dalan. Teng dalan iku joget. Piye nek ning jero mobil? Wong gamelan dimomoter ke lho joget Mbak Lucy. Kuwi jiwa seni. Seniwen. Niki wae ki bakte WA kula. Aku wis pirang-pirang sasi iki pengen joget. Kok tak wae wektu ben joget semengi utuh. Nggih. Yo, Bajidur Kahot langsung ben tembangke mbok e cacase. No. Cara Sunda. Putri Sartono kene-kene. Langsung Mas. Tung. Teng hop. Karo jogetan acil. Kowe kono le, olahraga. Lo. Joget. Oh, kene. Pengen joget. Kok bisa toh? Energi kan. Hei. Wong kademen. Nanti kan. Hei. Yo. Sundondo, sendal pancing. Nenengan mecis, disandingan kono gelis. Rengkah nomor ana, nu netep manendat mana. Duh, kenironta nama monta. Kampung di panggung, gejati kegantrung. Sokara retek, penting ke ngarang kenek kepak tendang ngajak neng tuang aduh manis hiasan ke kepe bergerinya najan muncul kesin besok
janji terkatan. Rengkak nomor ana nuna badan mana gending rongga tambah muka kemprung di panggung gas jadi kebangru sokara retek sapeting tak ngarangkenek keplak gendeng ngajak ngengklak aduh manis ya sangka kata beterikan najak pucu asin besok kebajikan pada kamu tak sampir nih sama Toro ki panjen go warna tak pecel jan saestu mak jane warna Sunda ki menora bajing loncat we sekarang go bajidur kahot menika hasanah budaya luar biasa lho iya sok kendang menika lak sing saka pundi Jawa Barat Jawa Barat dengan jaipongnya jaipong dengan rancaknya nek Jawa Timur kendang trong trong wonten niku nggih rancak Banyuwangi nggih rancak lagi wonten gini emang luar biasa. Lho iki jenenge kasanah budaya keanekaragaman padha karo prinsipe negarane dhewe Bhinneka Tunggal Ika. Ika najan beda-beda ning tetep siji. Siji. Leres menika. Nah jatuh iki lho beda to. Iki sinden, kuwi pelawak, kae mekeko. Nggih. Tetep siji. Nggih. Dalam satu pegelaran ya kuwi seni budaya. Iya. Dibalut tangkas ngoten. Kados ngoten iki nggih matur nuwun sanget. Lho selekta luar biasa. Setiap tahun tanpa henti. Acara tetap diterusakan niku namanya membudayakan budaya. Budaya. Iya, nah, jenenge menghidupkan budaya. Jee, enek lho, ayo kita galakkan budaya. Nah, kita galakkan wayang kulit ning ora tau nanggap. Leres. Ini nek selekta luar biasa. Ngono. Iki lusine ndi lusi mau? Ngeten non sewu niki wae. Nggih lusine ndi lusine ngomong ngono. Niki anu mawon izin rumiyin damel piyambak mawon ampun ngertos. Nyang apa? Aja banter-banter. Ngomong sak kuwi kancane dhewe. Kabare apa, Kak? Mbak Lusi menika lusi wingking. Heh? Teng wingking. Lho, nyapa sajake anu nyumber apa piye? Mboten, mboten. Tak kuwetak lho. Niki lah, karo ngenteni Mbak Lusi ben geger iki wau. Geger piye? Pun buka songo niki wau. Buri gue. Wah, arepe mbayi dada. Masuk babaran. Mas aku. Iki kaya ngapa ki spesial ki pundutan saka keluarga PT Selekta iki Mbak Deni Kristian. Oke. Kristian to. Kris Kristian. Kristian to. Kristian to Kiong, heeh. Iki jane konsepe piye to, Kang? Coba diaturi muka rene. Dene jumenengo kene-kene wong ayu jumenengo mumpung ana tak percil mumpung ana cak slentem. Eh sapa? Slentem. Nggih. Eo a. Dua Gendalu cahayu Deni Kristiani menikah
menika mapan wonten PT Selekta dalam rangka ulang tahun. Wo Mbak Lusi wis rampung. Pinarak dhisik jare sapi kok muni jaran. Wong sing yo ngodeke kok jarane nguyuh lah kok ngono. Wis sampean buyang korong mau. Lho Mas aku. Pirang liter? Wone adem. Dalu menika malam hari ini ulang tahun PT Selekta Ndo. Tidak lupa penjenengan kalian Kang Garwo tetap ditimbali. Kalian Pak Sujud, kalian kanca-kanca PT Selekta. Dalam rangka menghibur aja lali ora mung menghibur tok ning yo ndonga bareng, Pak. Bareng. Apa harapamu buat PT Selekta? Semoga tambah jaya. Amin. Pengunjung tambah banyak. Heeh. Wis tambah makmur karyawannya. Nah, Percil, apa harapamu buat PT Selekta? Apa nih, Pak? Niki, kowe merang rungok. Aku terakhir lak mutekoke yang genah runtutane lodruk ngene kok. Wong ngono wong papat melu to. Wong loro iki melu to. Oke, oke, oke. Anggota. Harapamu apa balenono, Nduk Deni? Semoga tambah jaya. Amin. Iki nyiliti. Harapan kula niku namung dua kata. Apa? Ku kalih kita. Maksudnya? Apa kuwi maksud? Dadi bukan hanya harapanku tapi harapan kita. Bukan hanya kebahagiaanku tapi kebahagiaan kita. Bukan hanya selektaku tapi selekta kita. Luar nek biasa. Nek ngono Mbak Deni iki bojo kita. Loh. Nah. Wow, tak sikut. Lah iya, Pak. Bojoku. Lah iya ku karo kita. Iki ngono bojo kita. Iya, iya, iya. Ini panggung, Cil. Kamu harus profesional. Nek panggung iku ibarate kendaraan plat kuning. Nggih monggo sapa-sapa oleh numpak watone mbayar kuwi. Ngono. Nah, kuwi nek cara nyiliti. Saiki slentem harapamu? Harapanmu semoga karyawan-karyawan anggota PT Selekta semuanya berpedoman dengan cinta. Cinta iki apa maksudmu? Cocok, ikhlas, nerimo, takwa lan amanah. Luar cinta. Biasa. Jadi untuk Selekta supaya tambah maju. Semoga nah, saiki percil. Deni, harapan opo kowe? Karo sapa? Kula harapan niki karo sapa? Mugi-mugi mawon. Kali sope. Bilih wonten lepat. Sing nakoni kowe sapa, Cil? Sik to iku sik dijak omong-omongan iki apa to? Bintang tamune kuwi. Kowe iki ngenteni urutan. Kode ni sik. Deni tindak rene karo sapa? Kali sopir. Kali sopir. Nyiliti tindak rene karo sapa? Kula nggih, kali sopir. Slentem tindak rene karo sapa? Kali sopir iki ya. Nah, Deni rene kali gendruwo. Wong loro tiyang kali mawon. Wong loro karo sopir to. Nggih. Garwane mboten nderek. Mboten. Oh, ngaten. Iki wong pira kowe? Wong pira? Tiyang 11 niki wae. Wong 11, wong akeh. Jenggong kabeh, jenggong kabeh. Sedaya kula. Slentem wong pira? Sekawan kali tim keamanan. Kula sepalih Pak Dalang. Sing nakoki sapa? Apa wong gak takon. Aku tak takoni wong telu iki lho. Sepalih harapan malon di dahar karo apa? Dahar karo apa dhewe? Rawon. Rawon. Iwak sapi. Iwak sapi. Senengamu luar biasa. Iki dahar karo apa iki? Sami, kula nggih sami rawon wae jan seweker saiki. Lah iya Selekta wonge kompak kok ya. Slentem dahar apa? Rawon. Luar biasa. Bakso kali dawet. Sing takon sapa? Campur dak siji kok uta-utan. Urung takon luwih ditakoni. Eh, harapan mau lho, Bos. Aja harapan koyo koncone mau lho. Wah, kowe pengin nyeritani harapanmu? Nggih. Apa harapanmu, Cil? Buat PT Selekta. PT Selekta harus dirungokne, Den, dirungokne. Nggih, nggih. Harapanmu, Cil? Eh, tapi aja omon kowe iki. Iya, iya, ngono. Kancane. Harapanmu apa harapan? Kancane apa omong, omon. Ora, ora wis. Ya wis ora, ora wis. Kancane ora omong. Wis. Wis tarine. Harapanmu apa? Harapanmu apa? Lah ya daripada nesu-nesu kok. Lek darah tinggi, semaput. Nah, menuntekno, menuntek duwe kok. Dole Yuda, Selendem. Kowe melok grupe sapa? Grup kene aku saiki. Yo melu aku. Iki melu kene aku. Kowe ayo cepetan klambine kuwi klambiku kuwi. Ayo. Cepet. Lah aku melu kene. Lah kowe iki budal karo aku. Lah iya kowe ora pendirian iki. Eh, iki budal karo sapa? Karo aku. Lah kok jarene kok tresno bojo? Monggo bojomu ora karo kowe. Kowe malah karo Yuda iki. Aku kan teko Surabaya to, Bos. Lah nyang apa? Kok teko Surabaya nyang apa? Iki ning Selekta lho kok. Dene Purnomo ape takon nyekel awakmu. Lho asa penting nek. Dadi budalmu ora karo Deni ta? Ora. Waduh kowe wong lanang sing bejat ki kowe kuwi. Lah kowe iku asline. Ono ki. Wong lanang ora tanggung jawab ya. Lah nek wong ayu-ayu kok budalmu malah karo Yuda iki lho. Dapuranmu lho. Heh. Wah, lah kowe sih.
Lah kok bocah? Potong loro 50 bongko. Potong loro 50 te wong aku 150 tok malah utang 100 lho. Cai sik sore dele, sore tempe, sore dele. Kowe grupe sapa? Kowe grupe sapa? Grupe sapa? Tak iwangi awakmu iki. Grupe sapa awakmu? Cai sik ndek winginane sore. Lah kok wis wani ngenyek karo kowe ya Cil ya? Kowe delokno kaya apa? Kaya kuwi mah kaya tempe. Alah lah, iki apa tempe iki? Lah apa iku? Iki lho. Apa? Kaya mak. Masa aku ngono melu Mbak Deni aku. Lah kok iso kok melok bojoku? Iki pakai apa mbok jaluk? Ya. Bos, piye bos? Ya wingi sing tak tukokne iki kok. Sing tukokno kene kok. Aku pokoke ngene iki lho, wong lanang karo wong wedok terus melengkeret. Iya ya, Dek, ndak apa-apa. Pokoke aku anggere diseneni, aku langsung lapor ning bawah. Wis to, arep wong aku wong lanang ora ora wong sugih, ora wong melarat. Wis to digetak bojo. Wis to, wis to goblok. Wis to goblok dadak tenan. Ayo HP ning ndi? Ora Dek, ora ning ndi. Mas aku. Enek lho sing metu lekas nyangkeng apa ngono. Yang ngono iki. Mlakune mundur neh ngono iki enek. Dadi mlaku ngene ya bos, pokoke kowe sing wedok. Aku mlaku. Yang. Ora ra Dek. Ora. Kowe to wong lanang galak kaya ngopo ning jaba. Ning omah digetak bojone pekok-pekok. Ora cetha. Pekok sak menit. Slendem. Dalem. Makili abahmu, abah percil ya. Abah. Kowe tak dongakne dadi abah kok gelem to kowe. Amin amin. Urip ki anu lho Nduk, urip ki adalah perjalanan yang harus dilewati lho. Nggih nggih. Meskipun akeh gangguan, akeh cobaan kudu awake dhewe berjalan. Bener bener bener. Ngono lho. Nggih. Nggih. Sok-sok kesandung watu, sok-sok lunyu. Nggih nggih. Ning kudu tetep mlaku. Sapa ngerti saiki dadi lawak, tusuk munggah kaji, iso dadi celukane abah. Yo, milio, pilih diceluk abah apa abuh? Abah. Ya abah. Abah. Kowe kudu Allahumma. Amin. Amin. Kados Pak kaji sujud. Sujud. Aku adung ning omah koyonku. Lah tibake nang kene keterangane Pak Haji aku semari assalamualaikum Pak aku mari ngono. Aku yo ngono ketemu aku mundur-mundur ngene aku. Lah iya terus ngentot ta kowe. Iya. Niki nembang napa? Siang pantoro radio. Ratri. Ratri Pak. Niku senenganku kecilik niku. Ratri, Ratri. Nembang kali Mbak Deni nggih. Niki. Heeh. Siap pun latihan pirang-pirang dino niku. Lah sing nembang kowe apa? Niku mau lari-lari mau. Anu yo lari-lari yo. Mun niki pun dipasrahke kalih kula. Disiarke siap no dewe nggih. Selamat malam semuanya para hadirin yang berbahagia. Kita akan langsung se sindene ki lek timpuh aja suwi-suwi le engko lek nek sing kecepet wis matus engko sapa sing arep tanggung jawab sing iki lek ku nambak niku rong mari lho sampean kok wis ndodokne wis tak ketok kok oh percil Lah kok terus lumrahe dipangur kuwi untu. Untu. Lah kuwi dudu untu mosok dipangur. Sareng-sareng kalian campur sari cakra budaya. Heeh, lintang Monggo. Asmoro. Katindakan menika lintang asmoro dados. Buat PT Selekta, semoga tetap menjadi lintang dan asmara. Asmara. Buat siap. Pecinta Selekta. Yuk, jadi sak. Apa? Apa itu sak? Kemu ya kemu to, bar nyanyi kok terus kemu. Oke, terima kasih ya Mbak Deni Kristiani lagune ya kuwi Lintang Asmara. Ki pundutan saka Juwiring ngendi Klaten, Klaten. Yo Donobar iki enek ning Slekta iki do nonton bareng ning YouTube karo TikTok, TikTok, TikTok. Mbak Yumu wis rampung leh. Sampun rampung anggenipun tetoyan. Tetoyan, tetoyan bener. Diaturi jumeneng alon-alon. Kene, kene, kene Lusi Brahman Ponorogo. Lo, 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 ngalor, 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 ngidol, ngidol, ngidol. Lo, menek, la, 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 la. Malam Ndoro Prabu. Piye pawartane Nimas? Pawartosipun sae semanten ugi panjenengan kados pun pandongane diajeng. Seger kewarasan ora ana beda sawiji awu. Kados mekaten isyo, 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 isyo. mapan ana ing Taman Sari lak ora enek rubeda swiji apa to? Estu kantok pangestu panjenengan kan Mas. Rinten kelawan halu.
angen kula mboten enten priya liya kejawi panjenengan. Apa iya? Injih. Saka mongko ke ngrasamu marming atimu kepanggih kelawan pun kakang. Kados mekaten semanten ugi panjenengan raya. Kados mekaten tangkang mas. Bebasan sewu wanita ora bakal bisa nggeser tresnaku marang kowe. Estu paling alam bono panjenengan menika mboten goro. Menika mengi sinuwun. Ora mengi ya Cak Bagus. Napa? Manuk engkok. Nggih. Bocah ayu. Lah kae sapa kae? Cedak karaku dia. Kae sapa? Awakmu dadi Bandung, dadi Bandung. Kae sapa neh kae? Niki lakoni lak Bandung Bondowoso. Oh, Bandung Bondowoso. Mbak Yulu sini kok Roro Jonggrang, Roro Jonggrang. Lah iki lak pun kan gitu. Suasanane kan mendukung. Kaya candi. Nggih. Nah, ya wis. Adegan pertama langsung petuk Bandung Bondowoso. Bondowoso petuk Roro Jonggrang. Karo Roro Jonggrang. Lah kowe dadi apa? Kula nggih mangke wonten dapukane. Wono dapukane dhewe. Tuk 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 tuk. Eh Roro Jonggrang prajurit. Roro Jonggrang iku prajurit wadon kowe gandrung piyaku. Roro Jonggrang. Ana apa Bandung Bondowoso? Apa ra ana panggonan katresnan ana ing atiku diajeng cahyo? Eh? Ora ana Bandung. Kowe arepe neko-neko, kowe arepe kandha apa? Aja gegeden rumangsa. Aku tresno karo sliramu, aku cinta padamu sayang. Bandung Bondowoso, kowe ngaca karo ngilon sing gedhe banget. Aku ra sudi nampa katresnanmu Bandung. Ora iso. Kowe kudu nampa tresnaku, yen kowe ra nampa tresnaku bakal aneng perkara. Kowe arep ngopo? Tak perkosa. Kowe arep ngopo Kang Masku? Wis mbok pidana mbok pateni. Saiki kowe arep wani karo aku. Kowe arep wani-wani tresno karo aku. Apa ora ngocok? Aku senajan wong wadon, aku iki satriya, satriya. Hei, mangan petil. Dul dul dul. Roro Jonggrang. Ana apa Bandung? Kowe kudu gelem karo aku cahayu. Ora sudi. Ora sudi aja kurang ajar. Aja kurang ajar kowe. Dipaksa ta. Iki dadi apa kowe? Apa, Pak? Iki apa, Pak? Kowe dadi apa kowe? Eh, dadi apa kowe? Wong Roro Jonggrang kok gagak rimang metu. Demit. Aduh, urung. Iki kan ceritanya dipeksa. Dipeksa. Aku kan jaluk tadi. Kowe jaluk bebono. Kowe iki urung. Goblok. Urung to, Mas? Urung. Kowe kedemit sing ewangi Bandung to? Nggih. Ya. Engko. Ya. Kowe yen ra gelem bakal tak pidana. Bandung. Jogja kaya ngono. Aja kaya ngono. Aja kaya ngono. Wong nonton bareng mbok tendang lho. Lah aku ki ape kanu jograng to rono. Lah ki yo mlayu rono. Kowe antri dapuan golek nggon sing apik to. Aja ning kono. Kowe pokoke wis kalah saiki. Yo. Ini lagi tombok dadu. Bandung Bondowoso. Yo. Nek pancene kowe nyoto-nyoto tresna pengen ngepek bojo kelawan slira. Kowe saguh apa ora? Yo. Mujudake apa kang dadi karepku? Bandung Bondowoso, kowe lek pancen nyoto-nyoto sakti mandro. Saiki ruwan lagi lho ceritane. Sik tawe ketoprak apa bakul mie kok dakduk-dakduk. Omong lek luwe. Niki njajal lho. Njajal. Sapa sing dakduk-dakduk? Rong tau duyu banci Mas. Maju. Aja. Masa sampean banci. Eh, iki melapi, kowe nesu apik kowe. Kowe mapi nesu. Ayo, wis. Nesu. Koncone keburut yo. Urung tau napa? Mbok. Ayo. Ayo Roro Jonggrang nesu, Roro Jonggrang. Nesu. Ayo. Jonggrang. Nek pancen nyoto-nyoto kuwi sakti mandraguna. Ya. Kowe gelem? Gelem. Kowe gelem tetapke apa kang dadi karepku? Sak jalukmu cahayu bakal tak turuti. Lek pancen nyoto-nyoto ngono, mbok tekno kasetenmu, aku pengen mbok gaweke candi cacahe 1000. Candi 1000. Sak saiki ananging candi kuwi sak durunge para esuk candi kuwi wis kudu dadi. Ya.
Jim setan pribayang lulu panas mati. Apa ini demi teh keturan? Oke. Kowe melok dapuk apa ora? Wis ae. Wis iki lho. Kayak metu, Mas. Aku wis kaya demit to, Rong? Ora. Wis saiki yo. Jim setan pribayang lulu panas mati. Urung. Iki lak tantemne diceluk, diceluk. Jim setan pribayang lulu panas mati kuwi cara banyak kacang ijo. Tulungono aku Jim setan. Hudak. Oh, kerangat. Jat. Kowe iki terus metu ngene lho goblok. Ya mbok antem aku. Lah kuwi saro. Iki bendaramu. Jin. Aku njaluk tulung, Jin. Wonten apa, Bos? Kok malah kaya jarwo. Aku njaluk pitulunganmu. Hei, budek iki kuwi. Sendika dawuh bakal kula lakon. Sewu candi cacahe suwengi kudu dadi. Nenek pitik jago kluruk kalah gue berarti. Sewu candi. Yo. Bakal tak gawe nih. Tok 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 tok. Iki kewan tok ae. Lah wis esuk. Ya. Eh nek pitike kluwu. Yes, iki wis rampung. Itungen. Iki wis parah esuk. Coba tak buktekne besok. Jare kon kluruk. Wis bar. Kuwi kluruke pitik biasa nek pitik kate piye le? Ayo, ayo iki esuk ya ngono kuwi. Kuwi aja gatekne pitik kluruk. Warane jaran piye? Bandung Bondowoso. Gila. Nyapa demite nyapa kae? Kesel, kesel. Iki wis parah esuk Bandung. Ya. Kowe wis bisa ngleksanani apa sing tak jaluk? Iki wis rampung sewu candi cacahe. Itungen. Iya, coba. Coba Bandung, tak itunge ya Bandung. Iya. Sisih kono 1 2 3 4 5. Ana candi kuwi 500. Iki tok aku ora ketok. Ora ketok. Ora ketok. Ora ketok dhek. Sing sisih kono ana candi cacahe 100. Hmm. Sing isih kono kok ana candi cacahe 300. Dene sisih kono ana candine kok mung 99, berarti kowe ora iso ngleksanane apa sing bakal tak pundi. Lho, kurang pira? Kowe ngapusi Bandung. Kurang pira? Kurang siji candine Bandung. Sik, aku njaluk tulung, ora usah awakmu dadi kowe rene. Kowe dadi sithik dulu. Karep kurang sitok-tok lho, kurang sitok-tok. Eh, lah aku sesuk arisan lho, Mas. Apa? Ora apa-apa. Sesuk arisan lho. Mosok aku lebih dadi kere aku terus bilang kari arisan sapa? Wis to. Wis to. Iki cacahe siji. Piye, Rono Jonggrang, wis persis candi to? Kowe arepe genepi candi. Iki sitok iki. Aku kok durung percaya. Masa? Kok apa ya enek candi kok ya ngadung ning ngarep kaya ngene iki ya berarti tegese ana sing ora jejeg to, Gandung. Iya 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 iya. Candi kok kaya ngene iki candi tenan apa? Lho. Candi kok munyer to ya Bandung? Piye ketok kaya piye? Kurang ireng apa piye? Kurang to. Candine kurang. Wong aku njaluk candi kuwi sing gagah prakoso kok kaya ngono wujute kuwi apa? Butuh tukang dekor ora, Bos? Butuh. Kurang ireng. Ayo kurang genah no kancane candi liyane iki ireng kok kuwi. Ora apik. Contone wae kaya gapura kaya ngene iki. Nyapa? Aku mau njaluk lakon iki ya. Lah sing njaluk ya awakmu kok. Aku ya ora ngerti yo. Wis, ireng, grang. Ora? Durung? Kurang-kurang, gen batuke kurang ireng kuwi batuke karo matane. Matane kuwi lho, Cil. Gen matane kuwi lho, Cil. Nah, matane wis ireng dhewe, Pak, ora usah direngi. Wis piye? Piye candine wis apik apa urung? Candine urang sithik. Oh, gulune kurang ireng gulune, gulune. Masa candi putih apa ya? Ben karuan bosok ya, Ben. Kabeh candi asale saka watu. Iya. Wis, dadi yo. Watune watu item kok. Kok koyo sik to Bandung lek reca-reca kuwi ana candine kurang ireng. Ora klamben lho. Oh. Candi kuwi nek reca-reca kan lho pertapa kae lho. Wis kan yo utuh ora gawe. Ora gawe apa-apa to?
Nyapa mau Pak Sujud njaluk lakon iki bareng. Lah wong ya kowe iki jare. Lah sing dadi sapa jare? Opo sapa ya? Aku mau wis ranyang lah aku wis turu nyapa ndek tak budal bareng nah, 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 ya. Ya candi Roro Jonggrang ya nganggone sakmene iki. Wis gawe slendang. Wis. Apa? Masa candine kembenan ketok abang ngono kaya ora pantes to? Ora pantes. Ora pantes. Tapi ya kurang. Masa kurang? Bandung. Eh, bilang kayak orang Arab lho. Orang Bandung. Kurang siji khas Bandung. Apa? Bandung ning kono candine orang gawe kemben lho Bandung. Kok ya gumbal. Padane kancane to. Kok ya gumbal lho. Padane. Kok. Mbak. Recoke ra iso ngomong. Recoke ra iso ngomong. Kembene. Eh madepe cil, madepe cil, madepe. Yo rapi to. Apa eneng kolore koyo ngono lho Bandung ki. Apa recoke apa nek benike kene gak ana? Ora nek cepoten benike cepoten. Benike tek yo. Gawe apa? Ya jane. Kok aku sing keri. Terus anu lho biar patungnya neng kono kan mek gur setengah badan to. Lah iki kok utuh, mbok diketok to awake iki. Aja. Endah. Wes pantes moro matung. Endah banget lho tapi kok kolore ya dilaki to aja kaya ngono kuwi wong ora ora ngagem gawe. Iki larat iki lak dilaki jerone celana bal. Kok gawe jimat barang. Ora iki Roro Jonggrang kok sajake pengen tahu. Wes wes jeleput lho dhewe. Wes. Aku mbak kayak ini pempes ora. Eh? Mumpung aku gelem lho. Mas aku. Mau uncek kok piye? Nembang bos. Nembang, nembang. Mbak Lucy. Nggih, wonten. Ilang sipate Roro Jonggrang, ilang sipate candi. Kowe wis waras le, ora usah dadi candi. Saiki dadi wong ra ndek isin, kancane klamben kok ora klamben. Lakon apa neh? Apa? Winten. Apa? Wes anu, cak celokno Pak Purnomo le sedang rumah sapunya. Masa dadi warok Suro Menggolo ki galak le ngono kowe warok Suro. Apa enek Suro Menggolo cilik kuwi jenenge Suro Menggili ta. Tamu iki. Wis Suro Menggok kuwi kok ya. Ngaru dene warok ora enek kok jarikan, ora enek warok ing ngreke. Warok kok eyek-eyek. Nembang napa macange? Ninggal katresnan kemutan cahayu. Siap kemutan kemutan. Nggih. Buat PT Selekta sukses selalu ning iki digarap beda ya, Cil. Digarap trantuntung trantuntung danting tungtak. Jelem utawa versi J. Nggih. Iki lho Pak. Bandengan. Lho iya ya no, iya no. Kula tak adus riyin. Nggih. Ya wis, adus karo ora padha ae kok ya. Jadi kula tak ngaturne sekedhik. Nggih. Oke ae aja titik-titik kok medit men. Selamat ulang tahun yang ke-74. Hitung puluh papat. Pitu iki minangka pitulungane Gusti. Muga-muga Selekta tetep nguncara. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ngeremboko, masih amin. Cintai masyarakat amin. Dan makin terdepan. Amin. Jadi tiap ulang tahun awake dhewe tinimbalan lho. Mulai kula timbali wonten mriki. Anak saya masih SD sampai mau lulus kuliah. Alhamdulillah lulai, terima kasih Bapak. Keluarga besar Selekta memang luar biasa. Nggih, lagune buat Selekta. Wis kompak selalu, sukses selalu, saya muda tuane umur. Iki kan prinsipe temane kena diarani 74 tahun merawat kebahagiaan. Jadi, merawat kebahagiaan. Diharapkan malam hari ini saat terus keluarga besar PT Selekta selalu bahagia. Bahagia. Iki mergo sukses sembarange. Nggih. Napa meleh? Eh ning kene ora nekakne tuyul ning kene. Allah Akbar. Sopo sing nemokke selendang? Umpama wedok bakal tak pek dadi apa? Selendang, selendang. Wo lakone Joko Terop. Joko Terop. Tarup kok Terop. Kuwi tarup lek kono lek ning kene Terop. Terop. Utawa Joko Brak. Terang tundung, terang tundung. Brr. Yo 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 yo. Glotel. Yeah.
sikin yo ketok pantes ketopo. Alon-alon masih. Yo, alon-alon masih. Selekta memang luar biasa masih. Oke, buat Pak Sujud, buat Pak Pak Pramono, juga semua seluruh keluarga besar PT Selekta sukses selalu. Selamat ulang tahun yang ke-74. Awas. Ketebangan Soko Lusi Brahman Ponorogo. Tarik Mbak Yu. Oh. Nangis sajrone ayo jecek opo tak suwene rino alan beng ngile pas yo dene kawan terono to madamku Gusti ngicipi saat penangganmu bali bisa gompong kaya Jarane, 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 jarane.
Toyo Ojo lali mawalengku Tok gandul tok tok Oke, okay, thank you, terima kasih Mbak Nesno. Oke, wanci dipun. Lho ya, iki pancen sengaja nggon wanci rimbuan tak gawe rada suwe mergo bintang tamu ni bini suatur panglipur. Iki waktu swasana ngangsek saya wengi biasane adat sing wis ning kene iki mesti ana pembagian dor pres. Monggo kapure panitiane sinten Pak sinten kesini. Oke. Siap. Saking riku napa saking riku? Mriki, mangke mriki mawon. Oh, mriki mawon. Kumpul kalian cak percil, kalian cak selentem, kalian cak mekekoke sapa engki. Dibawa ke sini kotaknya. Oh, siap, siap. Ini masih perjalanan. Raupo sik to le aku mesakne to nyawang. Aja wis ben-ben. Dunung rai kok ireng malah saya lek ngene iki. Niki diundi. Diundi. Diundi, matur niki langsung diundi menika pinten cacahe. Heeh. Habis itu habis undian kapureh menika dahar sareng-sareng. Nggih, wonten menika rumangsa. Menika panitianipun wonten Pak. Niki, Pak. Nggih. Krupuke pun dugi niki. Krupuk piye wong kuwi undian lho ya. Mangga mriki, Mas. Minggah mriki mawon, minggah mriki ngasta mic, ngasta mic. Jangan oke oke. Coba diaturi mic panitianipun. Nah. Amit mriki, Mas. Wis apa? Niku lho aduk riyen nggih. Heeh. Ha, coba minggah mriki mawon, Mas. Sekalian. Minggah mriki. Ya, mboten derek mriki. Niku lho sik ben sing isor ya iso munggah. Heeh. Sing dhuwur ya ben adil. Berapa? Heeh. Tanya dulu ambil berapa? Ambil berapa dulu? Satu. Oh, dulu, satu Mas. Dulu. Sekarang. Ada berapa kira-kira nggih season limbuan? Lima. Siap. Ini yang ngambil pertama saya enggak apa-apa siapa? Anu iki saya. Oh, siap. Wes aku tak ngene wes tak jikot mengga. Diblok sik. Oh, iki wis ceblok iki. Ah, ya wis iki ae. Langsung saja. Heeh, sebutna. Nggih. 7403511. Baleni. Si kersane anu ditatorin periksa ya. Dulu periksa karena dulu. Biasanya yang siap megang ngeriin. Itu gak mungkin satu tapi megang berapa gitu ya ditator sih oke kula wangsuli melih saya ulangi lagi 7403511. Oh ada bapaknya ada dicek dulu bapak. Enek, lek enek dicek di atur iki cek dulu itu tuh. Mas Pak ya, Mas. Sampeyan cek ngono Mas. Cek aja Mas. Nggih. Iki door press kok. Nggih, door press. Iya tak aturke kanca-kanca seni batu padha rawuh. Terima kasih. Cocok.